yen kapiyarsa swaranipun lir ombake samudra rop. Iya. Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Kudu Bromo Satrio. Wis oleh. Iya. Iya, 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 iya. Yo, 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 yo. Yo, yo, yo. Ya. Ya. Yeah. Oh iya. Oh iya.
Oh
Hey
kuda lumping tumpak-tumpakan. Itu kuda lumping tumpak-tumpakan. Yen aku kangen karo sliramu, tak sawang-sawang fotomu nang dompetku. Yen aku kangen karo sliramu, tak lus-lus fotone dompetku. Ati kowe lho. Apa kowe mas, apa kowe ra krasa? Apa kowe ra krasa? Tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu neng atiku. Sahrul pengendangnya Indonesia. Rizka Jadilan Jogja. Ada Mbak Elma juga. Halo Mbak Elma. Pegalingan aku ra Mbak. Kenal mation kali kentolanku, ora bakalan aku ngelaleke. Biyen jaman semono kowe janji karo aku, nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Terminal madiun aku kotulan. Ora bakalan aku malehake. Biyen jaman semono kowe janji karo aku, nanging nyatane kowe ninggalke janjiku. Itu kuda lumping tumpak-tumpakan. Itu kuda lumping tumpak-tumpakan. Yen aku kangen kangen karo sliramu, Oh, Riz. sawang-sawang Wah, apa tadi? fotomu nang dompetku. Yen aku kangen karo sliramu, tak los-los fotomu nang dompetku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang fotomu ning atiku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Ya. Mbok Piye to piye? mbokne ayu-ayu saiki. Kuwi nak lon kali elek mbone. Bulan kali, Pak. Heeh. Menika Aku njaluk dikawinke. Arep pindho apa ping pira? Apa kelima? Ayo ngono kuwi lho, senengane serakah. Ana putune aja seru-seru. Putune nitir ya. Karo sepetali Milih prawan kulon kali wae. ngono. Heeh, cekat anak rame lu kok. Cek, cek.
Simbok weteng kuluwe ana ketan aku tukokno Simbok aku wis gedhe ana prawan coba takokno Dole dole Ono. getane apa dicampuri klopo perutan dole dole rapine gampang paling penting duwe gawean. oh dadine rabine gampang to Oh gampang kari nang KUA kok ya, Pak. lho Mas Kepek rabine gampang Ah iya, lek wis ngono lho. sing mangiran piye sing mangiran piye biasanya Mas Kepek udah Vita biasanya aduh Simbok penting kawinan aku iki mbok wis mandang aduh Simbok ra bisa turu awan wengi pengen ketemu Ora Iya. gampang wong bojoane. Kudu bisa golek satangan. iya Yen mung nuruti karepmu. Apa? Apa bojomu bakal niwatu. yen mangkono mbok aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikahan Iya dole dongane mboke buku wae bisa kalaksana. Hey, hey. Simbok weteng kuluwe ana ketan aku tukokno Simbok aku wis gedhe ana prawan coba takokno Dole dole ketane apa Bener. dicampuri klopo perutan dole dole rapine gampang paling penting duwe gawean. aduh Simbok penting kawinan aku iki mbok wis mandang aduh Simbok ra bisa turu awan wengi pengen ketemu Ora gampang wong bebojoane kudu bisa golek
Saruning samur, Pak. Awakku abot emel. Yo kose-kose. Ya iya iyo, ya iya iyo. Yen lewat aku kelingan, gubuk kae Mas, biyen tak geleren. Ning cagak kebah tulisan warna abang, tanda kasih sayang. Cenangi gubuk asmara biyen kae tak go antut tresno Ya iya iyo, ala iya iyo. tanpa bakal tanpa kloso betapa ketaman asmara Gubuk kae nyimpen wati, bibit tumeka saiki. Gubuk kae kebak crita, wayang-wangi nganti kaget rina. Ambekan sik, Mas. ah nek Bang. Ngono iki? Ya, terus ke ya. Anu Catatan sakjroning ati. ora galak-galak Datan luntur saya marati. Iya. Alayayo dadi karma mergo leren ning gubuk asmara. Gubuk
Iya. Dada Vicky. Iya. Dada Vicky, sampai jumpa kembali. Iya, iya, iya. Dada Mbak Elma, dada, hati-hati di jalan Mbak Elma. Jalan mari jalan sambilan mari jalan. Jalan mari jalan sambilan mari jalan. Salam hormat tak ada rumah sini, tak ada rumah sini. Saya sudah minta berhenti, sudah waktunya. Sambilan mari jalan, jalan mari jalan, sambilan mari jalan. Salam hormat, tak ada rumah sini, yang ada rumah sini. Kita sudah minta berhenti, sudah waktunya. Jalan mari jalan sambilan mari jalan. Jalan mari jalan sambilan mari jalan. Salam hormat tak ada rumah sini, tak ada rumah sini. Saya sudah minta berhenti, sudah waktunya. Nuruti masakan. Teluk Bayur langsung gue. Oh, suamimu toh? Wah. Yuk. Direktur pabrik marmer. Pamundutan saking direktur pabrik marmer Tulungagung. Selamat tinggal Teluk Bayur permen. Aku pergi jauh ke negeri seberang.
Ojo dorong.
Yo ninggal katresnan langsung wae. Sopo ninggal manggilan iki? Ninggal katresnan. Langsung wae. Yo. Muda Bromo Satrio Wanudiasa Sikap dikasih ninggal katresnan.
Iya. Iya, iya, iya. Sira marmaya ingsun timbali ingsun timbali Sira marmaya ingsun timbali ingsun timbali timbalono marmaya Raden Janaka Raden Janaka dasar bagus kepara nyata kepara nyata Raden Janaka dasar bagus kepara nyata kepara nyata dasar sakti jagone dewa jagone dewa Bambang Janami Raden Arjuna Raden Arjuna Bambang Janami Raden Arjuna Raden Arjuna Nomo dawuh lurung perang neng Astina Asina Umar Moyo ingsun timbali ingsun timbali Umar Moyo ingsun timbali ingsun timbali Timbalono Marmoyo Raden Janaka Raden Janaka dasar bagus kepara nyata kepara nyata Raden Janaka dasar bagus kepara nyata kepara nyata Lurung perang neng Astina Iya Yo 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 Oh Jaluk sing kendang iki Hop Klethake wae Klethake ya Mas Arun ya Ya Iki gendeng apa gandrung manuke apa manuk udang petrokane papa gedang aja metrokane papa gedang metrok nang gone sing nembang tau kletak Mboten purun gletake Pak. kok ora menco Mbak Rizka Penggletak ora mencok sih. Anjing gelek tangi maneh arung gondori Rio gandum manuke apa manuk-manuk jalak pencokan ning pite salak aja pencok ning pit salak pencok sing tukang nyenggak tau kletak Metu kono ya wis ana tripod iki lho. Kamera Mas. Metu kono. Anjing gelek tangi maneh arung gondori gandrung manuke apa manuk-manuk Oh, ngerti. mencelokane witing gedang aja mencelok nah witing gedang mencelok ana tukang kendang tau kletak jane wis pas mencok jane pas kuwi Ngaleres Pak. pengendang oleh penari judulnya piye Mas Napa, Pak? lupakan semua pacarmu yang lama marilah bercinta kita seperti dulu terimalah aku yang menerimamu marilah bercinta kita seperti dulu piye Mas Arul wani ora? Ora wani mosok. Wani Mas, Ciri. wani lah. Kepek tekane rumah dadi wani kok.
Masalah paduan rawani. Ya wandi yo Mas ya. Tresnawati digawe wuyung Tresnawati digawe wuyung buyung